nomor setunggal. An Khulaib bin Hasim. Khulaib bin Hasim radhiyallahu ta'ala anhu qala Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Hadis nomor setunggal menika jelas nih ciri khas surga. Nomor kali yunadi munadin idza dakhala ahlul jannah fil jannati ana lakum an tahya wala tamutu abadan ila akhirih. Jelas nih karakteristik surga. Jadi kemewahan-kemewahan yang ada di surga. Termasuk hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu ugi ngendikane masalah surga. Wadilim mamdud wa ma'im maskub. Nggih, nyritakne dumateng panjenengan pripun kondisi utawa keadaane surga. Terus riwayat Al-Mughirah bin Syu'bah menika tiyang ingkang ridha dumateng ketetapane pangeran masalah surga, sehingga tiyang menika kudune diparingi dua kerajaan di surga, dipun paringi sekawan kerajaan wonten surga merga ridha kalih ketetapane pangeran. Sak mengandhapipun dugi ila akhirih menika bagaimana hebatnya neraka. Jenengan didudoi kalian hadis ingkang matane nggih menika Al-Hijr ayat 93 wa inna jahannama lamau'iduhum ajma'in. Niku terus disarai kalih Kanjeng Nabi, diterangne kalih Kanjeng Nabi karakteristike neraka niku kados ngoten niku lan gegirisi. Dadi mboten kula waca jenengan saged maos piyambak. Terakhir menika tiyang ingkang dipun lebetaken dumateng surganipun Allah. Kirang langkunge bab sedasa niki membahas tentang gambaran-gambaran surga lan gambaran-gambaran neraka. Ini ngaji mboten dangu-dangu. Wonten salah setunggali hikayat Sayyidina Ali niku duka nggih nyeneni guru-guru sing mulang ten masjid, bagaimana ketika guru itu menggambarkan kedahsyatannya neraka. Niku kali Sayyidina Ali mau dijawab nggih guru goblok. Gambarne kehebatane neraka kok sampai kaya ngono kuwi. Piye-piye neraka karo sing duwe neraka kuwi tetep luwih hebat sing duwe neraka. Dadi kira-kira jenengan kan niki kan potensi berpikirnya sami nggih. Makane mengke kula jelasne ngaji iman dumateng qadare Gusti Allah. Ketika jenengan maos bagaimana gambarane surga, jenengan terus pengen mlebu surga. Ketika panjenengan maos bagaimana gambaran neraka sing dijelasne kalih Kanjeng Nabi dumateng Sayyidah Fatimah, jenengan terus wedi neraka. Lah terus sakjane urip niki mung pengen surga wedi neraka apa goleki sing duwe surga lan neraka. Kan potensine sami mawon. Jadi tiyang niku mlebu surga, maca gambarane surga terus pengen mlebu surga. Terus maca gambaran neraka terus wedi kalian neraka. Lah sakjane urip niki mung goleki surga neraka napa nduwure surga neraka. Memang kathah ayat-ayat Quran sing ngendikane tentang targhib utawa motivasi-motivasine Gusti Allah supados tiyang menika ing dalam amalus sholih memang madosi surga utawa ngedoi neraka niku. Tapi niki dalu niki kalau jajal munggah sithik pemahamane tentang surga neraka. Niki sing dipun ngendikane mengke sowan dumateng Allah taala
illa man atallah bi qalbin salim. Jadi ketika kita menghadap Allah nanti benar-benar dengan hati yang selamat. Hati sing selamat niku nggih, makane niku kudu dingilmoni. Jadi kan rata-rata kula panjenengan sami niki lek maca neraka terus wedi neraka, maca surga terus pengen mlebu surga, utawa awak niki, awake dhewe niki seolah-olah niki ngajine rada dhuwur sithik iki. Dadi rada senam otak sithik. Tapi aja keliru pokoknya. Lek keliru pemaknaanmu engko mesti sesat. Kowe ora paham takok kula. Seolah-olah awake dhewe niki, dadi kula jenengan ya awakmu dhewe. Niku seolah-olah memang secara cita-cita memang kan kabeh wong sapa ta sing pengen mlebu, sapa ta sing pengen mlebu neraka. Kabeh kan pengarep-ngarepe pengen mlebu surga. Tapi kadang-kadang cita-cita niku lek mboten dingilmoni. Cita-cita niku lek namung damel perasaan. Akhirnya menungso niku nggih cita-cita niku kelawan perasaan, padahal perasaan niku mesti kelawan barang sing disenengi. Lah, sehingga ketika barang sing disenengi kula panjenengan sami mesti milih surga. Ketika kula panjenengan sami milih surga, lah ten mriki wonten problem. Probleme ten pundi? Ketika Allah kagungan kuwasa, bilih kula utawa panjenengan niku didadekne ahli neraka. Lek cara cita-citamu kuwi mung mbok kanteni kelawan perasaan, maka ketika kowe engko dititah karo Gusti Allah dadi ahli neraka, kowe mesti sedih utawa mangkel. Niki. Poinnya di sini poinnya. Ini dadi nyangel nih, rada senam otak sithik. Sing ora paham takok ya. Ora paham nemen wis mantuk-mantuk mon. Ngaji apa ya? Ya, terusnya pojok-pojok nih kan. Ngaji apa ya? Santai bro. Baru jam 9. Jadi ini penting. Makanya dalu niki sinau iman dumateng khodok lan khodari Gusti Allah. Kula panjenengan sami pun pirsa dari awal ngaji mubalik sinten mawon wis ngomong. Wis pokoke surga neraka nggih makhluke Gusti Allah. Wis paham jenengan. Sampai enek mubalik sing ngendikane kowe ibadah golek surga neraka apa golek Gusti Allah niku wis bolak-balik kata sing ngendikan. Makanya niki sinau niku ning bobote rada ditambah. Wonten sing jenenge surga, wonten sing jenenge neraka. Niki belajar iman dumateng khodok khodare Gusti Allah. Ketika ditanya apa yang dimaksud dengan iman terhadap khodok dan khodare Gusti Allah, ketika wonten pertanyaan kados ngoten niku jawabane pripun? Misal jenengan ditangeti rukun iman kan wonten 6 nggih. Allah, malaikat, nabi, kitab. Terakhir khodok khodare Gusti Allah. Lah, apa yang dimaksud dengan iman dumateng khodok khodare Gusti Allah? Lah niki jawabane, kula caosi pirsa panjenengan. Jawabannya sederhana mawon ngeten. Apa yang dimaksud dengan iman kepada khodok dan khodarnya Allah? Ya suatu keyakinan yang harus panjenengan munculkan. Bahwasanya Allah itu mengetahui seluruh nasib hambanya. Ini sing kudu mbok cekel sik. Nggih, makane rada mikir lah ngaji kalih kula jak mikir khususnya kitab Usfuriyah. Kula bahas kitab iki kula wis wegah jenengan saged maca dhewe wong terjemahan mawon. Apa yang dimaksud dengan khodok khodare Allah? Jenengan kudu yakin bahwasanya Allah itu mengetahui seluruh nasib hambanya, utawa seluruh takdir hambanya pun dugi mriki titik. Termasuk apakah saya panjenengan tuh ahli neraka atau ahli surga. Niku Gusti Allah wis pirsa. Lah niki dincepne sik tenan iki. Niki kudu mancep sik. Pun paham niki nggih. Ngeten. Pak tekone paham apa ora ya pentelang-pentelang. Turu ira mentelang. Pemanasan sik. Kalau searep senam otak itu pemanasan sik. Wes standby ya. Oke. Lawang soli. Ngeten. Pertanyaan sih. Jadi kita rangsang dengan pertanyaan. Cobi Pak Mudin apa nggih dikatekne pertanyaan kok. Kowe esuk ya. Mlebu surga utawa neraka
iki mergo uripmu ning alam donya iki apa kowe iso mlebu neraka utawa surga iki wis dititahne karo Gusti Allah sadurunge kowe lair ning donya. Jawab sik. Oh, ditang. Mbak, jawab sik, Ditang. Wah, jawab sik. Sing kono. Iki mesti jawabane kene kono rada ra krungu. Dadi ora mungkin melok-melok jawabane kene. Jawab pendul iki sekolah iki, ora bacaan tok. Manut banget. Iya, bocah es rada kemplo. Betul. Piye Mas Sis? Piye? Mbak mboten jawab apa, Jol? Kita ikuti arah. Ayo saya tak tekani saiki pemahamanmu dhewe saiki. Mas Hendit pemahamanmu. Kowe esuk awake dhewe lah ora kowe tok. Awake dhewe esuk iki mlebu surga utawa neraka. Kuwi mergo karena mergo urip awake dhewe ning alam donya iki apa wis dititahne karo pangeran sik? Jawaban sih, kok gangge-gangge iki. Dititahne pangeran. Hah? Dititahne pangeran. Sing bener niku. Dadi kudu yakin. Dadi awake dhewe esuk iki mlebu surga utawa neraka utawa qadar Gusti Allah iki wis ditetapne ketika zaman azali dulu. Ketika manusia semuanya belum ada, kuwi kabeh wis di-list karo Gusti Allah. Aan isuk mlebu surga. Mbah Mudin pinggire surga. Seplo gawi. Niku wis ana kabeh. Iki wis ana kabeh. Pemancing kali. Gawi, mancing gawi. Gawi kan surga toh, ya ta, Bro? Gawe-gawe kan surga ya. Tapi kalau bocorane bakal. Lah iya. Iya, aku ya bocori kuwi karo kowe soalé. Pun paham niki. Dadi menungso mulai zaman Nabi Adam urung dicipta. Sak sampune Gusti Allah nyipta Nur Muhammad Al-Haqiqatul Muhammadiyah. Niku terus Gusti Allah nyipta sak piturute termasuk nyipta qadare hamba. Niki kudu dipahami sih. Lah, akhirnya ketika kula panjenengan sami lahir ning alam donya, niku catatan niku berubah napa tetep? Pertanyaan kedua, ayo jawab. Betul. Ini makanya sinau iki engko gagal paham kok dadi musyrik dadi sesat kabeh. Niki sing jawab jenengan dhewe. Kula wangsuli pindah. Fokus nggih Bang nggih. Mlebu surga utawa mlebu neraka niku wis dititahne karo pangeran sadurunge kula panjenengan sami jagat saisine niki duripi kalih Gusti Allah. Napa wong niku mlebu surga utawa neraka niku mergo uripe teng alam donya? Jawabane nomor 1 sampun dititahne sadurunge menungsa lah. Niki sing jawab jenengan. Nah, ketika kemudian panjenengan dari tidak ada kemudian diadakan oleh Allah wonten alam donya kaya sakniki urip ngeten iki. Pertanyaan keduanya, bisa merubah ketetapan Allah yang sudah ada di awal apa mboten? Berubah. Iya, Pak. Itu minta sampai naik berubah. Tidak bisa Boten sampai rubah. tidak bisa rubah, tapi perilaku itu sebagai tanda pada nanti. Ngene iki, nggih. Duwowo menjawab. Padahal tekokku mung iso karo Rubah. Jadi jawaban sederhana mawon. Ini di polling mboten napa-napa. Kersane ngajine mengke alamatnya niku jelas. Pertama jenengan pun jawab pun dititahne kali Gusti Allah. Ten ngajeng, ten zaman azali sebelum manusia dilahirkan. Terus kemudian manusia dilahirkan. Ketika panjenengan dilahirkan ten alam donya niki, jawabannya mung ngono tok rasa dodo. Kowe urip nang alam donya bareng ngeten niki mengke saged ngrubah ketetapane Allah jatah surga neraka ede napa mboten? Boten. Niki jawaban iki digondeli. Mboten. Pun nggih. Dadi lek jenengan niku wis ngunci jawaban kalih niki. Ketetapane Allah jauh sebelum manusia dilahirkan di alam dunia, kemudian manusia dilahirkan di alam dunia, hasil akhirnya nanti tidak bisa merubah hasil awalnya Allah ketika menetapkan kula panjenengan sami dadi ahli swarga apa ahli neraka. Pun iki gojali tenan. Lah niki sing jenenge iman dumateng qadare Gusti Allah. Jenengan kudu ngiyakini rong perkara niki. Lan jenengan gagal ngiyakini rong perkara niki mengke uripe jenengan dadi musyrik. Tapi kon ora musyrik niku pripun? Tes. Makane rada senam otak. Bola-bali kula matur lek malam Jumat niku jak senam otak. Jenengan nyantri kecilik.
Jelas Mbak Mudin paribane nyun sewu nggih. Mbak Mudin jog cilik santri ora tau ngombe khamr, ora tau nglakoni dosa gedhe. Misal sok ten akhirat niku kalih Gusti Allah dititah Mbak Mudin niku ahli neraka. Lek jenengan ora gondeli orang perkara kira-kira piye? Pripun Gusti, kula kecilik nyantri ora tau nakal kok seplol. Ternyata kula malah neraka seplol ten surga. Aku wae beli. Ora lek, ora iki ora biyen ya. Mbah tuwake mbeling, mbah tuwake gak mbeling, mlebu lan metune surga neraka niku rahmate Gusti Allah apa mergo ngamal? Pun paham niki nggih? Wis kita tidak usah membahas nakal. Kowe nyantri jauh cilik malam Jumat, malam Sabtu, malam Minggu ngeten iki ngaji. Ternyata sok ten akhirat jenengan dilebokne neraka iso nglawan jenengan. Paham tuh mriki nggih. Lah, ten mriki niki hikmahe gedhe sanget. Berarti ketetapan Gusti Allah niku mboten saged dilanggar kalih napa kemawon. Mergo pun dititani ten awal. Makanya hati-hati ngaji niki. Lah, begitu ten alam donya niku lek ngendikane hikam namung tondo mawon. Tondo awake dhewe sok ning surga apa neraka namung diparingi tondo. Lek pas ngeten iki berarti tondo-tondone wong salih, kemungkinan mlebu surga. Namung ngoten tok. Tapi hasil akhirnya nanti finalnya adalah di neraka apa ning surga niku tetep mutlak kagungane sinten? Gusti Allah. Lah, lha pun ngeten iki, maka cara berpikirnya beda, Pak. Uang sing jog cilik nyantri ora tau maksiat lurus mawon uripe. Niki mengke kados sing diomongne kali Mbak Mudin dhewe. Ternyata mungkin jenengan dititahne ten neraka. Wong ngeten mawon. Iki contoh nggih sadurunge kula terus nih, jenengan ben ora bingung, ngeten. Misal jenengan ku diparani kali Jibril, gampangane ngoten mawon. Jenengan diparani kali Jibril. Terus jenengan dibisiki kali Jibril. Pak Mudin, Pak Pendi, Pak Seplo, jenengan niku kula bocori ten Lauhul Mahfuz, jenengan ahli neraka. Niki pangandikane lan ketetapane Gusti Allah. Pripun kira-kira jenengan? Jawab mawon, pripun? Sedih napa nggih? Sedih. Nah, ketika panjenengan sedih bahkan naiknya adalah menolak ketetapan Gusti Allah, pertanyaane, kowe iki sapa? Berarti kowe iki nganggep awakmu iki penting. Sampai bahkan iso memprotes Allah Ta'ala. Ayo, pun jangan sak niki pikiran. Ayo, jadi jenenganku nyantri jog cilik nyibalis kaya Ridwan, jog cilik nyantri tuwa dadi kiai, sholih ya sampai mati ini orang maksiat, sampai mati ini ya tetap sholih. Ternyata Gusti Allah nentokne Ridwan kuwi ahli neraka. Arwani kuwi nyang-nyangan karo Gusti Allah. Ngilmu rada dhuwur. Lah, niki hikmahe disinau. Ketika manusia niku dikabari karo Jibril, contoh mawon, dikabari karo Jibril kowe engko dadi ahli neraka. Terus wong niku sedih protes munggahe nesu karo Gusti Allah. Pertanyaan pertama, kowe iki sapa? Pun paham mriki nggih. Rada paham ngoten mawon nggih? Rada paham. Kowe iki sapa kok wani ngerubah utawa ikut campur dalam putusane Allah. Lah, terus hikmahnya pripun? Sinaune ten mriki niki sinaune. Mulai ten ngalam donya niki supaya atimu mangke ketemu Gusti Allah niku ing dalam keadaan selamat. Mulai ten donya ngeten iki aja pisan-pisan kowe nganggep awakmu iki penting. Mungkin kalau jelas lihat ten kitab hikam, kitab ihya niki jenenge makom fana. Ora kok makom fana niku ndadekno wong niku ndablek mboten. Tapi makom fana itu di mana orang tidak berusaha ikut campur dalam hal-hal putusan dan ketetapan Allah. Wong niku jenengan kudu bingung kok ngaji niki. Padha mek ngaji pas ilmu kalam kalau iki. Sinau la ilaha illallah. Ngeten, Pak. Kowe saya tak tekoni, pertanyaan nomor 3. Kowe kok wedi neraka niku napa sebabe? Panas. Disiksa. Ana meneh? Disiksa. Oke, disiksa. Ana meneh? Pertanyaannya panas, disiksa, apa nih? Gak penak. Gak penak. Mergo napa? Mergo jenengan nganggep niki lho, Pak.
Niki kuwi penting. Jasad. Iki lho jasad. Kowe nganggep aku iki awakmu iki napa? Penting. Padahal desa kerang lek kowe mati no kita kan kelangan ora. Dan desa kerang iki eneng kowe tetep mlaku, ora eneng kowe tetep mlaku. Berarti terus kula panjenengan penting napa mboten? Iki sing penting koyo pelajaran sing dhewe iki, sing penting namung sinten? Allah. Dadi awake dhewe iki mboten. Dadi ngibadah aja cilik sampai tuwek dadi wong saleh ternyata ditetapne ten nerakane Gusti Allah, ya dia ora oleh Pak nganggep protes. Niku jenenge iman dumateng khodok khodare Gusti Allah. Sampai dugi mriku niki sinau surga neraka. Mergo lek wong tiyang tasawuf kan jenengan pun pirsa piyambak ngaji hikam ngaji napa man kan pun pirsa piyambak ngibadah ora golek surga lan ora wedi karo neraka. Lah, kita ini masih orang-orang yang takut dengan neraka. Mergo napa? Mergo nganggep awak niki napa? Penting. Diunggah nih, kerang eneng kowe tetap mlaku. Niki kerang, Pak. Logika berpikir yang kedua. Gusti Allah, eneng utawa ora eneng kowe niku kelangan mboten? Paham begini sini. Pun mulai paham jenengan. Maka menungso niku rasa hubungan karo awake ngono. Mboten penting. Jadi niki iman dumateng qadar Gusti Allah. Ojo pisan-pisan kowe iki nganggep awakmu iki penting. Iku namanya hafdzun nas. Nganggep awake niku penting. Lah sing penting apa, Gus? Sing penting ini yang katek ning sakniki diwalik kalimatnya. Sing penting pripun? Sing penting Gusti Allah niku ngerti karo awake dhewe. Top napa mboten? Top. Nah, Jokowi ngerti awake dhewe niku top ta, Pak? Lah ngono. Kira-kira Jokowi kan saiki ora ngerti kowe to. Iki Jokowi ngerti kowe wis top lho, berarti kowe iki wong kondang. Apa maneh iki Gusti Allah ngerti? Pun kalem-kalem sih. Kalau balik nggih, dadi cara berpikir logika berpikirnya dibalik. Kalau mboten ngawur nggih pun jenengan atine slamet tenan kok inget. Ora kok ngene-ngene. Niku ngotak-ngatik ilmu Gus mboten. Saya cuma bingung meramu kalimatnya nyampaikan ke jenengan iki piye ngono. Makanya lek enek wong njaba ngomong wah niku saan keduren kitabe kegeden macam-macam wis sak lumrahe. Nah, dilatih kulino mikir sing gede-gede lek mikir sing cilik niku gampang. Mikire ngoten mawon. Wae ora bablasan edan. Iku lho wangsul iki. Aja pisan-pisan nganggep kowe iki penting. Mergo kabeh wis dititahne pangeran ket awal. Terus akhirnya kowe wedi mlebu neraka, pengen mlebu surga. Kowe mergo rumangsa awakmu niku penting. Wah, mosok aku kok dilebokne neraka. Mosok aku kok dilebokne ning neraka nomor 4. Mosok aku ini berarti kan nganggep jenengan niku penting. Penting di mana? Di mata Allah. Ora ning apa-apane to, Pak. Allah ora ning kowe iki ora nyapo-nyapo. Wong jagat sak isine iki mboten digelar kali Gusti Allah mboten napa-napa kok. Gatekne sik to. Allah ora ning awake dhewe ora apa-apa. Dadi awake dhewe ora ning penting-pentinge blas kanggo Gusti Allah. Kanjeng Nabi ngendikan, lamun sak ngalam donya niku taat kabeh karo Gusti Allah, ora bakal nambahi kedigdayaane Gusti Allah. Lamun sak ngalam donya iki kufur kabeh karo Gusti Allah, ora ngurangi kekuatane utawa kedigdayaane Gusti Allah. Kan ngoten ngendikane Kanjeng Nabi. Berarti menungso niku mboten penting. Lah, terus mikire, terus sing penting niku napa? Sing penting Gusti Allah niku sik ngerti karo awake dhewe. Niku sing penting. Ki sapa ki jenenge? Seplo, Gusti. Ditulak, oh iya seplo eneng. Berarti ini kan wong penting. Wong sik eneng kok caritane. Tapi kowe aja mentingne awakmu, kowe ben dipentingne karo kono. Paham mboten maksud itu iki? Paham mboten, Pak? Lek kowe nganggep awakmu penting, kowe dilebokne neraka nolak. Dilebokne surga kowe seneng. Berarti kowe sik hafdzun nas, ngrasa awakmu napa? Penting. Pun Gusti kula nderek panjenengan. Niki sapa to jenenge iki? Kula jenenge Ridwan. Oh iya Wan, ya. Amalmu tercover kabeh ning tulisanku, ning bukuku. Wah, atase aku cah Wonogiri kok iso mlebu catetane Gusti Allah. Mugi mriki.
Kowe kenal karo bupati, sing bangga kowe apa bupatine bangga kenal kowe? Kula. Pun paham, begini pun mulai paham nggih. Sing angel iki nyontokne kowe sing ngono-ngono kuwi ngono lho. Nah, maka ketika manusia itu sudah bisa memaknai bahwasanya awake dhewe niku mboten penting. Dititahne napa mawon kalih Gusti Allah mengki hasil akhir ya, karena kita bicara surga neraka. Kula mboten ngomong sing donya. Ketika awake dhewe niku ning neraka utawa ning surga niku dititah karo Gusti Allah, maka latihane mulai ten donya niki, Pak. Aja pisan-pisan nganggep awakmu penting. Ben ridho karo ketetapane Gusti Allah. Dadi ngibadah aja cilik sampai tuwek. Lek ternyata tulisan mungkin yang kono yang Lauhul Mahfuz itu ternyata ahli neraka, ya sudah. Pak Edi wis kelebu catatannya Allah pun luar biasa. Sik ditimbali kali Gusti Allah niku pun jegek napa mboten, Pak? Wong niku akeh, ten hotel niku akeh. Sing diceluk saged mlebu kepanggihane Pak Jokowi niku wong 5 tok. Terus jenengane ketimbalan. Kira-kira jenengan digdoyo apa ora niki? Paham? Ampuh. Jadi aja pernah mikir awakmu iki penting. Lek contoh sampai tekan dindi mengke hikmah lek mboten jenengan pahami niki. Wah, kula mungkin lek mati mboten difatihai pripun Gus. Niku nganggep awake napa? Penting. Jadi urusan kalih Gusti Allah mawon aja sampai nganggep awake dhewe niku penting. Maka basis niku dasar. Basis seluruh ilmu-ilmu tasawuf, basis seluruh ilmu-ilmu ketauhidan niku yang mesti alhamdulillah. Sekabehane puji kagungane Gusti Allah. Isine mau muji tok, Pak. Ya niki angel dipahami, makane jenengan kudu rada mikir sithik. Jadi basis dari semua ketauhidan, basis dari semua panglembana dumateng Gusti Allah niki alhamdulillah. Makanya Fatihah diwiwiti nggih kelawan alhamdulillah. Wajibnya namung muji tok, muji semuanya. Kok iso ya Gusti Allah niku pirsa karo barang sing cilik-cilik mon Gusti Allah ya pirsa. Uripe dhewe sing sampe ndelik ning kerang ini Gusti Allah kok ya pirsa. Jadi kita ini cukup memuji kalau Allah ini tahu tentang kita mon ya wajibnya memuji niku. Makanya urusanmu karo kodok-kodok ini dereng bener, terus menganggap dirimu masih penting, sehingga punya kekhawatiran bagaimana kalau saya nanti masuk neraka, uripmu ya bakal sumpek terus, Pak. Saat ini tandane para wali ini misal dikabari nih, kali Jibril dikabari, "Woi, Pak Wali, kowe mlebu nerakane Gusti Allah." Niki bocoran langsung dugi Gusti Allah. Nggih biasa mawon. Nggih biasa mawon. Oh nggih Pak Jibril. Kula niki napa? Kula niki namung sadurunge mau nglampahi. Kan jenengan kalih kula niku padha karo wayang ning jero kotak lho, Pak. Bengi niki Pandhawa arep menang utawa kalah niku karek dalang iki. Lah terus mosok terus wayange dupo gede terus kowe kudu menang Pandhawa mosok ngoten. Wah, dugi mriki pun paham nggih. Makane lek jenengan terus nganggep jenengan niku penting, tandane napa? Sik wedi mlebu neraka, sik pengin mlebu surga. Niku tanda lek sik nganggep awak niki jasad niki napa? Niki kodok-kodar sing masalah surga kalian neraka. Kalem-kalem. Maka urusan sing paling gampang niku tetep ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Apa kowe zikir karo Gusti Allah mesti kowe tenang, mergo kowe ora nganggep awakmu. Duka niku la ilaha illallah, duka tasbih, duka hamdalah, pokoknya muji Gusti Allah niku ati dadi tenang. Lah napa soalé? Soalé ora urusan karo makhluk. Tapi lek wiridmu sik kanggo makhluk nggih sami mawon. Misal panjenengan diparingi masalah kalih Gusti Allah. Terus maca wirid sak piturute supaya masalah niki gek ndang diangkat kalih Gusti Allah. Nyapa to kok daya-daya pengen ndang diangkat masalah kalih Gusti Allah? Mergo kowe nganggep aku penting, atase aku kok lek sampe ngene engko isin, lek sampe ngene engko kewirangan. Berarti kowe sik nganggep awakmu penting.
Dalek jenengan pun senden dumateng kodok-kodare Gusti Allah, lek iki wis titahe pangeran aku ora bisa apa. Nggih pun Gusti kula nderek titahe panjenengan. Niku lek wis ngoten niku mesti ora mungkin sumpek, Pak. Lah dhewe sumpek niku mergo nganggep awake dhewe niku sik penting. Logika terakhir berpikir yang ingin saya bangun ngeten. Jenengan niku makhluk, Gusti Allah niku Khalik. Wis niku wis paham kabeh. Gusti Allah niku bendoromu, kowe iki babune. Kula panjenengan sami niku babune Gusti Allah. Terus kowe iki karo bendoromu budak nggih. Budak niku kan manut terus ora nek hak nglawan gak enek hak menang. Terus bendorone awake dhewe niku nitahne awake dhewe mlebu neraka. Terus panjenengan ngomong, wah Gusti, kula niki ketalit dadi santri, kula iki ketalit dadi wong saleh sampai tuwa, kula nggih mboten nate maksiat. Mosok kula dicemplungi neraka. Pertanyaan ya logikane, kok ora kowe ae sing dadi pangeran ngoten? Kok ora kowe sing dadi Gusti Allah terus kowe nentokne awakmu dhewe dadi ahli surga ngoten? Makane ten tafsir Ibnu Katsir dipun ngendikane, lek kowe ora iso iman karo kodok kodarku, maka kowe minggat teko donyaku lan kowe golek pangeran sak liyane aku. Ing medeni nggih. Tapi niki selamat, Pak jenengan rada angel sithik gayuh ngilmu niki jenengan selamat. Kok ora dadi Gusti Allah pisan wae, lek kowe iki melok-melok mencampuri keputusan-keputusan Allah. Contohnya jenengan kembangnya dewi. Allah niku maha segalanya, maha apik, maha pokoknya sing apik-apik ning kagungane Gusti Allah. Contoh ngeten. Wonten murid, wonten kepala sekolah utawa wonten guru. Ada di mana wilayah murid, ada di mana wilayah guru atau kepala sekolah yang menentukan. Nah, kepala sekolah utawa guru ini adalah suatu zat, katakan ini Allah, ben jenengan bentang paham, yang tidak mungkin ada cacatnya. Terus murid iki mau ora diunggahne karo guru ini. Terus murid iki mau protes kepada zat yang sempurna ini. Minimal jawabane guru piye? Gurune aku kok kowe. Mbok kowe sing dadi gurune, aku dadi muridé. Mbok kowe sing dadi gurune, dadi kowe iso nentokne kowe iki munggah utawa ora munggah. Paham tuh iki. Dadi dugi mriki, keterangan dugi mriki ini kan berarti ayat niku blas reneng pentingnya sama sekali di mata Allah. Iki penting ya sinau niki, ben apa? Ben ora kakean protes kalian Gusti Allah. Jadi dosa menungso bahkan dosane malaikat sing paling kuno mikunani niku nggih protes niki. Napa bahasane? Apa banggel apa kok sakit Gusti ya? Jangan buka Al-Baqarah. Bagaimana ketika Allah ngendikan aku arep nyiptake manungsa dadi khalifah ning alam dunya. Niku malaikat terus protes. Gusti, napa kok sing dadi khalifah kok menungsa, kok mboten golongan kula mawon. Menungsa niku bakale paten pinaten, menungsa niku bakale ngrusak. Jawabane pangeran apa? Kowe ngerti apa timbangane aku? Akhire dihukum muter ngaros dek wingi pelajaran sing kono kuwi. Balik lo ngeten iki karena salah cara berpikir ngeten iki, Pak. Lah kula panjenengan sami niku sering balik lo ngeten iki sering. Aja kok jenengan Nabi Zakaria mon balik lo. Nggih. Wong-wong Nasrani balik lo. Contoh sepindah Nabi Zakaria, balik lo pripun? Begitu Nabi Zakaria dalu-dalu dipanggi kalih malaikat. Jenengan pun ngaji niki napa dereng sing santri-santri mestine pun ngaji niki. Ali Imran insyaallah jenengan pun ngaji niki. Muga-muga eling. Ketika Nabi Zakaria dalam mihrabnya dipanggi kalih malaikat. Nabi Zakaria pada waktu itu sudah tua, istrinya mandul dan sudah tua. Malaikat dugi, Pak Zakaria, aku nyampe nih kabare Gusti Allah, panjenengan arep nampa putra. Jawabane Nabi Zakaria pripun? Apa ya mungkin? Wong aku wis tuwek bojoku mandul kok arep duwe anak. Lah, ini sing kalimat-kalimat balelo. Maksudnya balelo Gusti Allah niki mesti saged ta, Pak? Mesti saged.
Wong Nasrani nggih ngoten. Wong Nasrani apa ya eneng ten Quran itu diabadikan. Apa ya eneng wong kok lahir tanpa bapak. Makanya Maryam itu kan wong Yahudi nganggepnya perempuan yang berzina. Apa ya eneng wong iso nglairne anak tanpa eneng bapak. Dijawab karo Gusti Allah. Kok kaget masalah Isa karo Maryam. Wong aku lho iso nyiptakne menungso tanpa bapak tanpa ibu. Wujude Adam karo nurunke meneh Siti Hawa. Dadi kagetmu sing kaya ngono ki setelah. Nah, kita ini sering berpikir di level kedua, ketiga, tidak pernah berpikir di level pertama. Mane kula wau ngambil Yasin iki, sampai kali Gusti Allah dilokne awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah. Menungso niku diciptakne dari nutfah. Faidah wa khosimum mubin. Khosim niku wani. Khosimum mubin niku tukang padu. Khosim niku maknane wani. Ayat surat Yasin niku lak ngendikane di akhir-akhir surat kan ngendikane apa ya Isa Muhammad wong balung sing wis remek kaya ngene kok sok bakal duripne karo Gusti Allah. Ini kan berpikir yang level kedua. Seharusnya logikanya kan sama. Makanya jenengan kudu latihan pikiran cerdas ngeten iki. Pun to jenengan pomo urip zamane Kanjeng Nabi ngoten lek sing mlaku utekene ora mungkin Pak jenengan iman. Karena memang masuk akal argumennya orang-orang kafir, orang-orang Yahudi. Niki dikrepes kados ngeten iki balung iki. Ten tafsir sing ngendikane. Apa ya mungkin balung kaya ngene kok terus urip neh? Lah, ini berarti berpikir di level kedua. Lah orang yang berpikir di level kedua itu rata-rata mesti mlayune musyrik. Balilo nyalahne Gusti Allah. Kok saged? Jangan ngira nih keterangan kula. Orang berpikirnya di level kedua, bagaimana balung kok iso dadi urip neh? Wong niku lali, level pertamanya apa? Manusia dari tidak ada menjadi ada. Ora eneng dadi eneng kowe Gusti Allah iso. Apa maneh bekas eneng dadi eneng. Luwih gampang apa luwih angel, Pak? Paham begini-begini nggih. Kan iki kan balung to. Balung kan berarti bekas ada. Dadi eneng nek gampang apa to? Gampang. Lha titai sing level pertama cara berpikirmu piye? Dari tidak ada menjadi ada. Berarti kan luwih angel. Sing luwih angel wae Gusti Allah iso. Apa maneh kok nguripi sing bekas ada. Nah ini jenenge kodok kodare Gusti Allah. Makanya cekeli kenceng. Makanya sampai Imam Junaid ditangleti kalian muridnya. Napa saged wali niku zina? Iso lek terah dikersakne karo Gusti Allah. Kuasa Gusti Allah niku kuasa. Ini sing penting dugi neraka surga niki. Aja wedi karo neraka. Niku nggih makhluk Gusti Allah dan saya panjenengan niku memang sudah dititahkan dari sebelum kita dilahirkan niku saya neng alamate. Iki ahli neraka, ahli surga, ahli swarga, niku saya neng kabeh alamate. Terus posisi ten alam donya niku napa Gus? Ya amanu wa amilus sholihati. Semakin akeh ngendikane kitab hikam nggih, semakin akeh kowe ndudohne kebagusan-kebagusan, semakin jelas tandamu sebagai ahli swarga niku semakin jelas. Iki namung tandha. Tapi apapun yang panjenengan lampahi teng alam dunia niki mboten badhe saged ngrubah ketetapan Gusti Allah ahli surga utawa ahli neraka. Lah, terus posisi teng dunia niki pripun, Gus? Aja pisan-pisan nganggep awakmu niku penting. Ini kali Gusti Allah mawon gampangnya kados ngaten pun jenengan kali Gusti Allah ngoten uripmu gak sumpek. Logikanya pripun, Gus? Kowe urip karo menungso, kok nganggep awakmu niku gak penting, rampung, Pak. Contoh, nggih, niki sinau bareng-bareng sinau urip. Jenengan mulai ngaji ngeten nggih, mulai ngaji teko omah pengen disambut karo wong wedok. Mergo aku lanang kok. Bojoku ya turu sadurunge aku oleh turu sadurunge aku turu. Dadi aku wis turu bojoku lagi oleh turu. Aku mulai kon dia kudu disambut. Kopi cemepak. Mergo aku nganggep sapa awakmu penting. Saniki walien, Pak. Cara berpikirnya sederhana mawon. Aku mulai bojoku turu, mungkin bojoku kesel ngurusi ayan omah. Pun nganggep awak niku rasa penting. Niku mengke uripmu ya ayem, Pak. Aruh-aruh ning perapatan kono. Kon di Pak Sis mawon neng ae. Oh, mungkin Pak Sis cepet-cepet. Cek aku iso apa ora di sahur lek aruh-aruh ya wis. Tapi adik kan mboten saged. Jangkrik jaro-aro ora gelem kemenintis sih.
Mergo awake dhewe napa penting. Bener, jenengan lek ora latihan mulai sakniki, yakin. Jenenge ditimbali kalih Gusti Allah, Mas Rahim. Nggih Gusti, neraka. Lho, kok saged iki pripun lho? Kowe kok iso engkel-engkelan karo pangeran iki kira-kira logikane malih mboten, Pak? Balik iki. Balik yo. Kula ki cilik santri Gusti. Ngibadah salat mawon mboten nate pedhot. Lah lek aku pengen kowe ning neraka arep ngopo? Nggih mboten saged. Ayo kowe sudah di Gusti Allah. Gusti Allah ngono pisan sampean. Ayo coba jenengan bayangin. Ini kalau Gusti Allah cara berpikirnya harus seperti itu. Lah niki jenengan turunkan kepada makhluk pun juga seperti ini. Ya latihan. Mboten penting. Pola sing nganggep awake penting mesti hafdzun nas. Urip mesti sumpek, Pak. Gundene mawon tenang mawon pokoke iki. Mergo Gusti Allah niku pun pirsa sembarang kalung jenengan nggih sering maos pripun niku sing subhanaka la ilma lana ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Niku jenengan sering wirid niku. Subhana niku maha suci. Maha suci niku Gusti Allah ora mungkin kaya ngono kuwi. Subhana la ilma lana. Maha suci jenengan mboten mungkin Gusti, mboten pirsa niku mboten mungkin. Maha suci, maksudnya terhindar dari muskil-muskil. Mboten mungkin jenengan mboten pirsa. Lah lek kula subhana la ilma lana ma 'allamtana. Lah lek kula niki ngertos niku merga panjenengan paringi ngertos. Dadi jenengan mboten mungkin kok mboten ngertos mboten mungkin. Jenengan niku maha mengetahui. Lah alhamdulillah ya dhewe enten mriki niki lho, Pak. Allah sing zat sing kaya ngono, awake dhewe makhluk sing inone kaya ngene, Gusti Allah sik pirsa karo awake dhewe. Alhamdulillah enten mriki niki. Wong Pak Jokowi repote kaya ngono kok sik kenal karo awake dhewe. Alhamdulillah kok kira-kira Pak. Paham begini mriki. Tapi kan jenengan mikirnya kan kuali. Aku wis kerja kanggo tumpah darah Indonesia, mosok Jokowi ora gelem ngregani aku. Nganggep awakmu penting ngoten. Nek kali Gusti Allah jenengan mosok ngoten, Pak. Wong kuwi sedina sewengi oksigenmu pira ra iso ngeten sakniki, rumah sakit menungso kabeh bingung golek oksigen. Jenengan dina plempus yang malah dirokoki ngono kae, sik ditambahi pipa pisan. Nggih ngecek. Lah iya. Tapi kan dhewe ngono kok sik arep hitung-hitungan karo pangeran iki. Mboten. Oksigen dibuang. Jadi mikirnya ngoten gitu. Jadi kowe iki arep solih mulai cilik sampai tuwek. Lek dititah ning karo pangeran mlebu neraka ya sudah. Arep bisa ngopo? Lah supaya untuk bisa iman kepada qada sing kados ngoten niku angele, nomor 1 belajar iki namung setunggal niku. Aja pisan-pisan hafdzun nas. Aja pisan-pisan nganggep awakmu niku penting. Niku unen-unen Jawa pun kathah. Filosofi mengajarkan sudah banyak. Bakalane menungso karo bakalane pitik larang pundi? Bakalan pitik. Niku wis guyonan ya filosofi yang sudah mendarah daging. Bakalanmu ditemu wong ya diguwak. Batangmu ya karo batange wedhus sik larang batange wedhus. Niku unen-unen ngoten niku pun masyhur. Bakalan gede yang jamu. Tapi urip kok iso ngene Pak ya dhewe. Makanya diunggah nih ngoten lho. Maka capaian terakhirnya terus diunggah nih. Sing didelok namung sing gawe surga, sing gawe neraka. Dadi maca ayat niki maca napa? Pun to yakin pun. Jenengan mboten kula jelas ning ngeten iki. Jenengan maca hadis nomor 10 niki, atimu pengen mlebu swarga, wedi karo neraka. Lah wedimu ki lho sebabe apa? Adakah alasan yang membuat dirimu takut kepada neraka? Kalau kepada neraka takut karena Allah murka kepadamu sehingga kamu dimasukkan neraka, bener Pak. Tapi lek kowe jujuk langsung wedi karena neraka, berarti kan kowe iki nganggep awakmu penting. Lah lek neraka niku perwujudan aplikasi dari marahnya Allah kepada kita, ya bener saja ya Allah, mugi-mugi panjenengan nesu kalih kula. Niku bener, Pak. Tapi
lek justru kayak dia wedi karo neraka gara-gara maca hadis, gara-gara maca hikayat, gara-gara maca keterangan kados ngeten iki kan kudu enek guru sing bimbing jenengan. Ya rasa pengen surga. Lek waya oleh surga kan ya oleh surga dhewe. Maka sing disenengi ya sing duwe surga lan sing duweni neraka. Sami mawon hikam nggih nguruki. Jenengan arep nglawan nafsu, arep nglawan setan duduk level-e. Wong kelasmu iki kelasé Chris John alias Pikal, nglawan Tyson gak kelase. Maka kowe kudu ngepik-ngepik sinten? Don King. Ya, kowe kenal Don King sing rambutnya jegrek kan? Kae Tyson iso menang ya Tyson iso kalah gara-gara kae. Wis diatur karo kae. Paham? Maksud kula paham gitu contoh niki. Lah, kowe arep iso ngalahne setan, arep iso ngalahne nafsu iki kudu mlayu ning Gusti Allah. Lah kowe pengen arep-arep surga karo neraka ki ya ning Gusti Allah, ora kok ngarep-ngarep surga karo neraka iki keciliken. Kowe engko dadine hafdun nas ngono. Atase aku kok santri kok mudun jog cilik kok. Jog cilik mon wis mudun kok. Mudun jog cilik kok mlebu neraka. Lah nek kowe wis dititah mlebu neraka terus arep ngopo? Protes Gusti, instruksi. Wah lah pangkatmu apa, Dul? Yes, logika sederhana tuh kathah nggih, tapi pripun lek wis kena nafsu ya kalah tenan. Misal mudun sak Indonesia diklumpukne ning istana mriko. Terus Jokowi ngendikan, mulai detik iki mudun tak hapus. Wah, ngawur Pak Presiden. Kowe iki sapa? Niku pun tak, Pak. Gusti Allah nggih ngoten. Lah, kowe kek wedi-wedi sing kaya ngene mergo nganggep awakmu penting. Kula panjenengan niku ora penting, maka la ilaha illallah ben fasih pelajaran kalau iki. Sing penting namung Gusti Allah ta. Nggih namung tujuane wis tunggal mung Gusti Allah ta. Lah wasilah ten Gusti Allah niku lewat guru, lewat wong tuwa lah sing ngoten-ngoten iku. Dadi kowe bekti karo guru, kuwi nduduh nek kowe bekti karo Gusti Allah. Terus ora kena dibandingne, kowe berbakti karo Gusti Allah apa berbakti karo wong tuamu? Lha iki pertanyaan sing tekok ngono wis goblok ngono lho. Wong Gusti Allah kok mbok bandingne karo wong tuamu, ya ora ening bandingane to, Pak. Kowe taat karo gurumu apa taat karo Imam Syafi'i? Sing takok niku pun goblok. Kula taat kali guru kula mergo bukti lek kula niku nggih taat kali Imam Syafi'i, kula taat kalian Kanjeng Nabi mergo piantun-piantun niku pun sedo sing wonten kanton ilmune sakniki kula taat dumateng guru. Ngoten kok mikir. Jadi sinau surga, sinau neraka ngeten iki rata-rata lek mboten dibimbing guru, munggahe nggih jenengan namung wedi kalih neraka. Jadi ngibadahmu tambah niku mung wedi neraka. Ternyata begitu kowe ditimbali mati malaikat teko ahli neraka. Wah, meriang Pak awakmu, Pak. Piye iki? Lek ku salat yang ono yene kok ora ning blas iki piye rabete? Nggih, napa namine balila. Mergo napa nganggep awake dosa paling kuno niku nggih balila. Setan balila. Malaikat balila. Adam Nabi Adam alaihissalam nggih balila. Dosa paling kuno niku balila. Cangkeman. Japal ini, sing rada ndek rene Gus. Cangkeman. Balelo. Ah ya. Coba angel. Niki belajar iman qada Gusti Allah. Diparingi gerah, diparingi masalah. Berusaha nolak karena nganggep aku penting. Nyun sewu. Aku mantan tentara kok mosok duwe masalah kaya ngene. Isin nek ditrungokne wong, isin nek didelok wong. Berarti kan kowe sik nganggep Jadi kuwi wis alamat titahe pangeran kowe taun sakmene, detik sakmene, jam sakmene kudu ngalami masalah sing kaya ngene iki. Oh nggih pun Gusti, wong kula namung umate panjenengan. Enteng Pak urip. Enteng mboten kira-kira lek ngono. Nggih. Ora ning awak blas ra penting. Jal kowe iki penting apa? Wong nata ginjelmu ora iso. Nata detak jantungmu sedina ping pira kowe iki ora iso. Kowe iki jane urip apa diuripi? Kowe kula jenengan kula niki urip apa diuripi, Pak? Diuripi. Lah wis diuripi iki berarti blas ora penting to, guwak ngoten.
Ngono kok kemluwindi ya awake dhewe. Mati mengko betul difatihke piye, Gus? Ora fatihke wis mati kok tetep pikir nyapa tembak. Santai mawon. Jangan penting. Mergo mbakmu den mati, lek ning jero kubur digodho karo malaikat. Aku iki ngono ta BK. Lho, saniki kula tanglet nggih, jenengan pun kathah referensi bacaan sing kula hadiri teman-teman panjenengan. Bagaimana kedahsyatan neraka, bagaimana kedahsyatan mungkar nangkir. Niku lek nggodho wong kaya jarene percil nika. Kowe ning jero kuburan digodho, mati napa uripne, Pak? Urip. Hah? Uripne. Kowe dicemplungi neraka, blung. Terus digodho malaikat dicemplungne sing geni sing mulet-mulet. Kowe ajur mati apa uripne? Urip. Hah? Uripne to? Lah lek barang sing ngejur kowe terus tapi kowe sik iso uripne berarti sekti napa mboten barang niku? Sekti napa mboten barang niku? Ora sekti. Ya ora sekti wong uripne kok. Oh, sekti langsung mati. Paham maksud kula nggih. Dereng. Aduh. Maksudnya sekti niku ngeten lho, Mbah. Sek bablas mati. Ngeten lho. Jenengan kan selama niki wedi siksa kubur. Wedi kalih neraka. Sing mbok wedeni iki apa? Lek nyiksa kowe wae bakal kowe iku utuh neh. Tapi ngrasakne. Napa? Ngrasakne. Lah ngrasane iki mergo kowe nganggep awakmu penting. Goten yo juru. Wes kono piye. Kon pasrah Gusti. Niku lho, nggih ditingali niku. Al-Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu taala anhu. Wonten tiyang sing mlebu surga keri dhewe. Lek kowe mlebu surga keri dhewe, nggih Gusti, bagianmu terus ditanglet iki ndang mlebu surga. Gusti Allah kan dangun. Ki ndang mlebu surga. Terus sing ahli surga sing keri dhewe niki ten mriki jawab. Kula mlebete pripun Gusti? Wong surgane jenengan pun bek. Jawabane Gusti Allah ngoten. Terus umat niki tanglet. Terus umat niki matur, "Kula surga sing bagian pundi wong surgane panjenengan pun bek." Gusti Allah ngendikan, "Kowe tak kei surga sing gedene surga kuwi kaya dene dua kerajaan di dunia." Nggih pun Gusti kula ikhlas, pokoke kula surga pun seneng kok dadak dikei sak gedene istana. Ya mergo kowe ridho, kowe tak kei papat. Temriki dingendikane sebesar Khorasan, Irak, Yaman dan Syam. Pun ketemu niku ten tulisane. Lah, kowe dilebokne neraka mudin. Nggih Gusti, neraka sing kagungan jenengan sing gadah nggih jenengan. Tapi tak godho cangkemmu manut. Tak pudel gulumu manut. Ya mergo kowe manut kan asih mlebu-mlebu. Nah. Paham, dugi mriki paham mboten? Ya udah sakit men. Lah, Sip balik. Penting lah. Derek Gusti, wah manut mergo manut bablas neraka. Anane lah dibudel loro bebat lah budel sik urip, Mbak. Wis mati ya dibudel. ngeten lho, Pak. Mungkin Pak Pendi tahu ngalami nggih. Nggih kudu dilogikane. Kula ora seneng lek munggih tapi ora temu nalar. Mergo wong sakniki kan kudu mlebu utek. Ngeten lho. Pejuang-pejuang Indonesia nggih. Pejuang-pejuang Indonesia niku sampai nyawa disukakne nggih, ditugasne ten Kamboja. Nyawa niku rene regane dilungne lung. Kangge sinten? Ibu Pertiwi, kanggo Indonesia. Mergo napa? Mergo stres niku lara mawon bangga napa ngrasane lara? Bangga ta? Kebedel pun mesti turut warung dudoh niki lho. Kebedel. Kak, paham? Lah terus kowe cemplung neraka lek kowe iki mahabbah karo Gusti Allah, kira-kira bangga apa? Panas mboten. Wah, sik nyang-nyangan lho, tapi Mbak Mboten kula yakin pun paham maksud kula. Niki kan guyoni jenengan lho. Jadi kowe iki rela ikhlas mati pertempuran Surabaya 45 sampai wah macam-macam nggih, pemberontakan PKI dikekne nyawa niki, Pak. Kono nggo bedil kene bambu runcing tok wani. Mergo apa? Mergo saking cintanya, saking mahabbahnya kepada NKRI. Lan jenengan niku lek mahabbah pol kalih Gusti Allah,
neraka Din, siap. Pun to, napa sing mboten kangge panjenengan Gusti? Indah napa mboten? Ngoten, Pak. Tapi panas mboten. Woi, jadi seneng ora karo aku. Oh, bener neraka kok hitung-hitungan. Tapi panas lho Gusti. Berarti kowe urung pati seneng. Kula mboten bayang niki. Kula mari ya ora kan generasi sing mboten ngrasani. Apa cobi? Tiyang niku mulai Sabang, Aceh sampai Merauke. Kabeh perang niku mung pengene apa? Tenanak nggih wonten sami mawon, wonten bojo nggih sami mawon, wong awake dhewe niku ora penting kok. Dadi ngoten niku walien. Nek kowe iki nganggep awakmu penting, jajal kowe genti nganggep bojomu niku sing penting. Terus kowe genti sing ora penting. Kira-kira piye rasane? Wes, kleru niku mung gara-gara kalimat Allah niku tok jenengan, Pak. Angel dadine. Niki jenenge ibarat sing salah akhirnya nggawa tumindak sing salah. Nggih, dugi mrikurien sing sik bingung ditangketne. Pokoke hati-hati nggih, ing dalem mikir itu lek jenengan mikir level 2, mesti akeh-akeh mesti musyrik, Pak. Mergo jenengan ora iman karo ketetapane Gusti Allah. Nggih. Makane ten ayate Nabi Saleh niku kan wonten. Nabi Saleh niku wong-wong wali nabi niku cara mikirnya mesti level 1 terus, Pak. Kayak kalau sering cerita dumateng panjenengan ketika awan niku pun mendung. Niku Kanjeng Nabi wedi mboten tenang. Lah wedi kan mboten. Mendung berarti hujan. Dan lukas hujan kan. Akhirnya Kanjeng Nabi mboten karena potensinya sama, iso tsunami, iso banjir. Karena mikirnya level 1. Dia kan mikirnya pun level 2, level 3. Jadi Gusti Allah niku termasuk niku ora kerja ya kaya iso mangan iki level 2 level 3 mesti musyrik, yakin. Nego Gusti Allah wis ilang. Wis mbok tambah-tambah. Yo kabeh ngono ki sarana wis kleru meneh. Wis kleru cara mikirnya sing ditambahi argumen yang salah. Mun dibiasane mikir niku level 1 terus. Dikados niku wae. Sing kula contohne teng surat Yasin wae. Min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Sampai delok nih karo Gusti Allah. Kowe iki biyene ora eneng, tak enengne dari bahan yang namanya nutfah, mani. Nutfah niku mani. Bareng dadi wong kok kowe ternyata dadi wong sing khasimun mubin. Ngeyelan, tukar padu, balelo. Niku delok nih kali Gusti Allah. Awalam yarol insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. Kita Yasin bermalam Jumat jangan waca. Niku tegurane Allah dumateng kula panjenengan sami. Lah, balelo ngeten iki terus. Dan mboten ndang jenengan kat, maka jenengan mungkin mesti kebawa kepada pikiran-pikiran musyrik kados ngeten niku. Contohnya sederhana niku wau. Ya dari pertanyaan saya yang awal. Surga neraka niku ditetapne kepada panjenengan di awal napa sakwise jenengan lahir? Di awal. Oke. Terus kowe urip ning alam donya, kira-kira iso ngrubah keputusane Gusti Allah sing awal kuwi mau apa ora? Saged. Ini pun pikiran apa? Pikiran-pikiran kafir. Soalnya napa? Seolah-olah Gusti Allah manut karo kowe. Gusti kula ten donya salih lho Gusti. Mosok sing biyene ketetapane jenengan ten neraka sakniki mboten jenengan rubah dadi surga. Berarti Gusti Allah manut kowe to? Lek Gusti Allah sik manut karo kowe berarti Gusti Allah duweni butuh. Lek sing duweni butuh berarti dudu Allah. Pun wis ora paham ora apa-apa, minimal tau krungu ngono ae. Kula wis ngaji dur-dur ngene minimal jenengan tau krungu ngono. Paham ora iki, Wan? Wis sing paham terus pelajaran apa bar magrib ora paham, bar ngasar ora paham, melok ngaji bengi sik ora paham. Wis pokoke melok aku sampai kiamat ngono, Mas. Ini kata diskusi ini ditutup dengan ganti kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa lakum minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.